Wah, jenengan ra tau ngrasakne tempeku to. Wah, jenengan yang ngrasakne. Mumpung dereng kebacut ampun. Lah ngopo? Tempene bosok, Pak. Gak bisa. Kula kenal kalih Eka niki teng pasar critane Iya, riyen. Mriku dodol tempe, kula dodol manuk. Lah manuk kula mabur notol tempene Eka, lenger, Pak. Ngungkuli corona. Mergo tempene bosok niku wau, Pak. Pun jenengan nek ditawari tempene Eka, ampun. Kowe ki ora usah memberitakan kabar hoak kuwi jenenge kan jatuhkan apa jenenge daganganku. Ora, pokoke aku kudu menyehatkan bangsa. Lah pokoke bangsa iki ora entuk mangan tempemu. mergo Bosok tempene. Lah salahe manukmu sing dridis kok. Lho. Ngerti tempe tak dolok ditotol. Pokoke takon nginguk tok kok jano kok. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janemu akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus Menghilangkan stres. yo Menurunkan berat badan. jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Engko ae. Joto jajal. Engko ae sik turu-turu gitu. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Mosok to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? nyatasi pora. Ya panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Lah nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakno ya ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu trasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Muga-muga nomere ra kleru. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Ada yang bisa saya bantu? Leres niki kalih Bu Tania. Tak kandani. Diomongi apa neh? Rabi rondoi enak. Sing diomong penake nggo ndi? Kowe percaya ora? Ya ora percaya wong urung tau nglakoni. Ora gagak marahi masak, wis pinter masak. Cuma masake ora rondo tok to sing iso. Ora gagak marahi ngadepi mertua sing model jaran, model singa, model ula, model barong. Wis ngerti kabeh. Ngono. Lah nek masalah Malah jago masih. Piye? Pilih perawan apa pilih rondo? ya pilih rondo no. Rondo kan selalu terdepan. aku ki dadi wong wedok ngene iki bingung ngontek beras entek gula entek urung bayar SPP anakmu kreditan motor apa-apa. Nyadong kok 50 tak ngono ki jane karepmu piye. Wong lanang kaya ngene iki aku ora betah dadi wong wedok nek kok golek utangan terus. Aku ora iso. Mbak, nyilih cawete to tanggo kudung. Ning kene lho bau anase pol. Ben anyep. Menika aku rende cawet, Mas. Piye to wong iki jane? Cawet to ngantek ra gablek ya. Mugi ora tau nggih cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho ora nggo cawet. Pokoke awan bengi aku ora tau nggih cawet ya. Aku ndak seneng, Mas. Iki jane masyarakat nomor piro to jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho, Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar no piye? Lah ra sida kudungan ki lho. Lek pengen anyep mrene tak keloni sayang, ya. Heeh.
Anyep apa malah ungkep kuwi. Tari delok jaran. Mbak, cowok idamane sampean sing piye? Hitam manis. Kaya aku no. Golek sing setia apa ora? Nek golek sing setia saiki wis langka. Jare sapa? Nek sampai enek cowok Indonesia sing setia, cukup satu wanita, tidak memandang fisik. Di alamate, jaluk nomor WA-ne. Rasa adoh nek golek. Aku lho idamanmu banget. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mau kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Bi, iwak biawak karo iwak biawuk enak ndi? Enak iwak biawuk, Mas. Tenane. Tenan. Nek iwak biawak iki kowe gak patek doyan. Lah ngopo gak doyan? Panas iwak kuwi. Iwak biawuk enak, Mas. Mbok Bi, aku durung tau mangan iwak biawuk kok. Ger rasane tenan. Kok iya ta Bi? Opone nek waya udan-udanan nek mangan kuwi. Lah ngono kuwi perlu dimasak godhog ra? Ora usah digodhog, Mas. Mentahan kowe doyan. Ah tenane. Tenan. Ora to wi hewan apa? Gak ngerti aku. Apa to? Wi hewan melata wi. Bahaya wi. Mbok rak dong. Cekelane angel. Tapi sekali dipangan ketagihan wi tenan. Mantep Mas iwak biawuk. Iya to. Mbok aku ki diwehi ngono lho Bi. Tak melu ngrasane. Enak apa ora iwak biawuk ki? Aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku rabinen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Ndek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok resline ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Dek, apa jadinya kalau buaya darat ketemu sama buaya betina? Buaya darat butuh sandaran, sedangkan buaya betina butuh hiburan. Ada lagi? Buaya darat takut kehilangan,
Sedangkan buaya betina takut ketahuan. Apalagi? Sudah aku mau kabur. Kok kabur? Yang nonton ada yang tersinggung. Aku pengen lihat, Besti bisa enggak berakting kaget? Bah, cuman berakting kaget. Kecil, Bah. Coba dong, aku pengen lihat. Sonnya ada nggak, Mbah? Udah siapin belum sonnya? Ada dong, Besti langsung acting ya. Ketika sonnya aku putar. Oke, Mbah, siap. Lihat ya, aktingku ya, Mbah. Oke Besti, siap-siap ya. Mbak Mia. Apa? Aja galak-galak to dadi wong. Lak celuk tok ae. Ora mbok kei popo mbok celuk tok ae. Gampang kok tak wae jajan, aku tuku jajan wokeh. Wani ya? Lah nyapa ora wani? Wong sik Padang lho. Jogok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golekno amper ndas. Sik, endi Mas? Piye to jane iki? Jajane turuk bintul ya. Iya. Awaknya selam nawang. Ulian menikah dengan suami yang tidak tepat. Maksudnya ini? Coba ya awaknya menikah jak Kim Jong Un. Bisa awaknya bilang degek. Sing uyak mangsi di paon. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki opo? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang? Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air money, encer ya. Air money, encer. Loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18++ ta. Entuk takok ora, Des? Angsal, Mas. Obat manuk gringgingan kuwi apa ya, Des ya? Malah diguyu tenanan kok enggak suka aku. Sabar. Obat manuk gringgingan. Malah ngaget. Tak jawab aku guyu dhewe jo. Lho iki ngerti apa ora malah diguyu ae. Teng apotek pundi-pundi gak enten. Ya ora enek wong aku apotek ngendi-ngendi sak tekoki kabeh ra enek kok, Des. Mangkane tekok awakmu kuwi, Des. Gringgingan. Iya, Des. Wis kuwi ora mbok celup. Iya memang, Des. Cepet-cepet no lawang to broso-broso no knalpot, Mas. Cepet melawang mbahmu kuwi tekoki tenanan kok malah. Ojo takok aku ngene iki aku gak roh. Lho gak roh. Poso Mbak jenengan? Ya ora poso, Mbak. Gak poso. Poso. Oh, poso. Sahur gak? Sahur kira ya. Aduh. Salat yo poso. Ya salat ya poso. Yo madang. Muga-muga mlebu surga ya, Mbak. Ya sahur. Lele salat ngendi? Salat kene. Ngadep pundi? Madhep ngulon. Ngulon iki ngulon. Ngono. Nih kene. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis Terus
tapi nek rapi durung. Wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Umpama aku ra nganggo celana mesti ketara dawa. Terus jangan mendu. Bisa-bisanya sembrono loh. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dinggo masa depan nih. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Wo, tara yo delok, kok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjay.